Warga Dukuh Budak padha muji syukur sebab renovasi masjid kaya sing dijanjikake Pak Lurah anyar wis rampung. Saiki masjide katon resik lan bawera. Jamaah masjid utamane Mbah Kakung dadi kerasan lesehan ana jrambah masjid sing dikeramik gilap. Emane masjid iku durung duwe mimbar kanggo khutbah. Rampung salat maghrib kena dipesthekake, para jamaah sepuh mau ora mulih nanging ngenteni salat isya pisan. Ing antarane para manula iku ana Mbah Noto, Mbah Naryo, Mbah Muji, Mbah Halim, Mbah Gatot, Mbah Suryo lan Mbah Reksa. Sinambi ngenteni wanci isya, Mbah Kakung kang racake wis padha duda mau padha ngobrol ngalor ngidul jalaran ana omah ora ana sing diajak omong. Ana sing nyritakake anake sing sukses urip ana kutha, ana sing curhat, ana sing ngomentari berita sing lagi rame dadi pocapan lan liya-liyane. Wancine ngepasi sasi November nganti mangsa udan sing aktual dimot ing media massa keri-keri iki bab teror ula kobra. Miturut asil panalitene ilmuwan ing wiwitan mangsa rendeng iki donge kobra padha netes. Satetesan cacahe 10 nganti 20 endhog. Bayi-bayi kobra iki padha nglencer menyang endi-endi. Dene babone golek pangan nganti tekan pemukiman penduduk. Ana sing ngira habitate kobra wis rusak mergo lahane entek kanggo bangun pomahan saengga ulane kluyuran golek memangsan tekan karang padisan. Ana sing ngarani pangane kobra wis langka awit bangsane kodhok, manuk lan liya-liyane entek diburu menungsa. Mula saka iku kobra banjur luru pangan nganti tekan kampung. Wektu iku udakara jam 2 bengi, pitik ing kandange Mbah Reksa gembrobyak rame. Krungu pitike gleberan, Mbah Reksa cekikal tangi karo nggawa senter marani kandang ing mburi omah. Jebul ana ula king kobra ireng sing ujare kondo duwe indra panggondo lan pandeleng tajam banget nganti bisa deteksi mangsa sing adohe 100 meter. Kobra mau wis ana jero kandang siaga arep ngancap jago. Ora sranta Mbah Reksa ngeret wani buntute ula kobra mau banjur arep diuncalake adoh. Nanging kojur Mbah Reksa nyandung watu nganti tiba. Ula kobra sing dicekel buntute uwal banjur ngulet nyakot lengen tangane Mbah Reksa. Sawise nyakot Mbah Reksa, king kobra mau melayu treser-treser cepet banget ngadohi kandang pitik. Mbah Reksa nyumurupi lengen tatu dicakot kobra. Ora kesuwen dheweke enggal mlebu omah golek stagen kanggo naleni lengen tangan bagian dhuwur. Karepe supaya wisa ula kobra sing kawentar mandi kuwi ora terus katut iline getih menyang jantung. Wancine isih jam 2 bengi yen nganti ambruk banjur sapa sing digugah dijaluki tulung ngeterake nyang puskesmas. Hitungane Mbah Reksa mbleset
Nadyan lengene wis ditaleni stagen, nanging awake krasa panas, ambekane sesek lan lengene sing dicakot kobra mau abuh warna ireng. Mbah Reksa lemes, pandulune pet-petan, barengi kumandangi adzan subuh. Mbah Reksa tinggal donya tanpa ana wong siji-sijiya sing ngerti. Dina Selasa wage esuk iku dukuh pudak geger merga jisime Mbah Reksa tinemu kaku. Saka ciri-cirine tatu lan stagen sing ditalekake lengen, warga mesthekake yen tiwase Mbah Reksa merga dicakot kobra. Anak barepe Mbah Reksa, barep sing ana Yogyakarta Prapta lan adine sing ana Malang Pena dikabari supaya enggal bali. Dudu wong Jawa yen ora sarwa etungan. Selasa wage neptune Selasa 3 wage 4 gunggung 7 banjur diitung Gunung Jugruk Segara Asat. Gunggung 7 tiba segara, dina sing apik kanggo ngubur jisim. Bareng Prapta lan Pena sakluwarga wis teka, jisime Mbah Reksa banjur dibudhalake menyang makom desa. Nalika jisim dicukurake jero luweng sing nampani ana ngisor Pak Mudin, Prapta lan Pena, bengine diwiwiti tahlilan nganti mengko dina kapitu. Sing padha tahlil ya jamaah komunitas mbah-mbah kakung lan para remaja masjid kono. Sing mimpin tahlil Pak Ustadz Zaini, imam masjid sing kulino kanggo salat Mbah Reksa. Dina Kemis esuk Prapta pamit bali menyang Ngayogyakarta. Miturut Prapta, dheweke mung entuk idin prei 2 dina, dadi dina kuwi kudu wiwit nyambut gawe maneh. Dene Pena dikongkon tetep ana kono ngiras melu tahlilan nganti dina kapitu. Dina Minggu esuk Agus sopir pick up buruwe Nanang juragan wedhus ngudunake wedhus lanang dipasrahake marang Pena. Agus kandha yen wedhus mau dituku Mbah Reksa kawit panjenengane isih sugeng. Pesene Mbah Reksa wedhus mau supaya diwenehake anake sakwise dheweke tinggal donya. Sawise Agus mulih, Pena ora bisa ngempet tangise, dadane sesek, atine keronta-ronta. Semono bapake anggone wegah ngrepotake anak, merga saknyatane anak-anake durung bisa mandiri. Dina Minggu esuk wedhus dipragat kanggo tahlilan dina kapitu utawa malem Senin Kliwon. Dina Senin esuk nalika Pena toto-toto arep balik nyang Malang, Nanang mara dheweke njaluk dhuwit 3 yuta regane wedhus sing dibeleh wingi. Pena kaget jalaran ngira yen wedhus sing dibeleh kanggo tahlilan wingi kae wis dilunasi bapake. Sebab Agus sopir kondo yen wedhus iku pesenane Mbah Reksa kawit panjenengane isih sugeng. Nanging miturut Nanang, nalika Mbah Reksa isih sugeng, panjenengane nate pesen wedhus cacah 5. Wedhus 5 mau, siji kanggo tahlilan 7 dina, siji kanggo tahlilan 40 dina, siji kanggo tahlilan 100 dina, lan 2 kanggo tahlilan 1000 dina. Waktu pesen Mbah Reksa ngendika yen duwite wis ana, mula Nanang ngira duit kanggo wedhus 5 mau wis digawa putrane. Amarga Pena ora ngerti masalah tetukuan wedhus mau, mula dheweke banjur kandha marang Nanang yen njaluk inah kanggo nglunasi sauntara utang dhisik. Rega wedhus 5 arep dibayar sakwise dirembuk karo Prapta sing wis ndisiki bali menyang Yogya. Dukuh pudak geger sababe wis meh sesasi ana teror bangsa alus. Ing wanci bengi udakara tabuh 11 nganti 12 keprungu suarane wong mlaku nyedhaki lawang ngarep. Wong mau banjur nothok lawang karo muni, "Din, lintang siji." Sawise muni ngono, keprungu wong mau mlaku ngadoh.
Teror mau kedadian meh saben bengi, mula warga padha kekes, utamane ibu-ibu. Tujune bocah-bocah cilik wis padha turu. Warga eling nalika isih padha dadi bocah cilik biyen, diceritani wong tuane nate ana teror makhluk alus. Bangsa alus iku nata klawang ngarep banjur muni, "Dit, licong tuli." Jare wong tuane iku mono sukmane wong tinggal donya sing gentayangan merga nalika dikubur taline pocong lali durung diuculi. Merga ora sampurna anggone ngubur banjur dadi memedi pocong. Gentayangan goleki Pak Mudin, karepe mono laporan, "Pak Mudin, taline pocongku lali durung keuculi." Lah teror bangsa alus sing saiki murine beda. "Din, lintang jali, apa maksude?" Warga budak padha musyawarah kepriye carane supaya teror demit mau bisa ilang. Asile rembukan apike ditakokake marang wong pinter sing ngerti donyaning bangsa alus utawa alaming lelembut. Ana sing diutus sowan Pak Kyai Haji Maskur, ana sing diutus sowan marang Rama Kastari. Pranyata pituture Kyai Maskur lan Rama Kastari padha, ora usah digawe geger, ora usah wedi, aja dianggep teror. Jer maksude lelembut iku mung arep ngelingake, ora ngeden-ngedeni. Iki ana gandeng cenenge karo warga kang lagi wae tinggal donya. Nalika utusan mau nyuwun pirsa, sing gentayangan mau arwahe sapa? Kyai Maskur lan Rama Kastari ora gelem bloko, alesane kuwatir yen dadi pitena. Sejatine warga isih penasaran, mula padha klesak-klesik duwe panyana yen sing gentayangan mau arwahe Mbah Reksa. Merga swarane bangsa alus mau memper swarane Mbah Reksa, duk isih sugeng. Kyai Maskur lan Rama Kastari mundhut amre warga sabar ngenteni 40 dinane. Dina Kemis Legi wulan Desember prapta saka Ngayogyakarta lan pena saka Malang sakwargane padha teka ing Pudak. Wong loro banjur rembugan bab duit tukon wedhus sing durung lunas. Prapta lan pena kepeksa golek utangan nyang kantore. Wong loro lagi bisa nglumpukake duit 10 yuta. Yen wedhus 5 rega 15 yuta, ateges isih duwe utang 5 yuta. Iki wasiat dadi kudu diugemi lan ditindakake. Niate mengko yen ketemu Nanang arep dirembug maneh bab utang duit wedhus kuwi kepriye apike. Prapta lan pena uga wis krungu tembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara yen sesasi pungkasan iki warga Pudak kekes diteror bangsa alus kang dinuga arwahe Mbah Reksa. Dina Jumat esuk, Agus sopire Nanang ngeterake wedhus sing arep kanggo talilan engko bengi malam setupon. Talilan 40 dinane Mbah Reksa. Kira-kira tabuh 5 sore ana taksi mandeg ana ngarep daleme Mbah Reksa. Sing mudhun saka taksi Saifuddin saka Jakarta. Wong telu prapta pena Saifuddin banjur rangkul-rangkulan. Wis suwe Saifuddin ora ketemu dulure misanan mau. Saifuddin njaluk ngapura merga lagi bisa teka Pudak ngepasi 40 dinane Mbah Reksa. Wong telu banjur rembugan wigati bab utang wedhus rega 15 yuta lan bab anane teror bangsa alus sing dinuga arwahe Mbah Reksa. Bubar sembayang Isya, para jamaah masjid dipimpin Pak Ustadz Zaini wis padha nglumpuk ana daleme Mbah Reksa almarhum. Talilan 40 dina iki sing teko akeh banget. Nanang juragan wedhus uga melu talilan. Sawise talilan lan dahar wis rampung, Saifuddin nyuwun wektu sethithik kanggo matur bab wasiate Mbah Reksa dening Ustadz Zaini diwenehi wektu. Para sederek jamaah tahlil ingkang kinurmatan,
Sepisan kula nyuwun gunging pangarsami nembe dinten menika kula saged dhateng budhak mriki sowan wonten ngarsa panjenengan sami. Kaping kalih supados boten wonten pawartos ingkang wursuh lan gibah mundi dawuhipun almarhum nalika tasih sugeng kula aturaken bilih sampun watawis kalih utawi 3 warsa kepengker Mbah Reksa nitip arta dhateng kula saben wulan. Sakmenika gunggungipun sampun nglempak 3 yuta. Arta menika kangge mundhut menda cacah gangsal dhateng Mas Nanang regi gangsal 12 yuta. Menda supados dipun pragat setunggal kangge tahlilan 7 dinten, setunggal kangge tahlilan 50 dinten, setunggal kangge tahlilan 100 dinten, dene ingkang kalih kangge tahlilan 1000 dintenipun. Nyuwun panjenengan sekseni arta gangsal 12 yuta kula aturaken Mas Nanang sakmenika. Mas Nanang monggo arta gangsal 12 yuta dipun tampi nggih. Kaping 3 miturut dawuhipun almarhum arta ingkang gangsal 12 yuta supados dipun sedekahaken dhateng Masjid Dukuh Budhak mriki kangge mundhut mimbar khotib ingkang dumugi samangke dereng wonten. Nyuwun panjenengan sekseni sedaya bilih arta gangsal 12 yuta sakmenika kula aturaken dumateng tamir masjid. Monggo Pak Ustaz Zaini minangka ketua tamir masjid kersa nampi arta gangsal 12 yuta. Mugi-mugi sedekah kula wau dipun tampi dening Gusti Allah minangka amal utawi sedekah jariyahipun almarhum. Amin. Mekaten atur kula nyuwun gunging pangaksami menawi wonten ingkang kirang wijiling wicara menawi wonten ingkang boten meranani dumateng penggalih panjenengan sami. Jamaah tahlil padha mulih nggawa berkat. Saweneh ana sing ngulapi eluh eling bebudine Mbah Reksa sing ora gelem dadi sesangganing liyan lan ngrepoti anak-anake. Uga mikir masjide durung duwe mimbar. Ana sing klesak-klesik yen ngono Din Lintang Jali iku ngelikake Saifuddin. Maksude Saifuddin anggonmu mulihake utang aja lali. Muga-muga sateruse warga Dukuh Budhak padha ayem tentrem kalis saka sakabehing rubeda nir ing sambikala. Ora ana teror kobra, teror apa wae, aman kaya sing dingendikake Rama Kastari lan Kyai Masgur. Amin.